Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Senin 17 April 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Sumangga ing talinjing peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita sesarengan sowan marek wonten ing ngarsanipun kanthi bekta manah kepaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang estu-estu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kitung pasamuan Jawi 939 ing jagat kang peteng. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika inggih saking kitab Jabur 100.
Mazmur kanggo kurban atur panuwun. Hei bumi kabeh padha surak-suraka ana ing ngarsaning Yehuwa. Padha ngabektiya marang Pangeran Yehuwa kelawan sukarena. Padha sowan ing ngarsane kambi surak-surak. Padha sumurupa menawa Pangeran Yehuwa iku Gusti Allah. Panjenengane iku kang nitahake kita lan kita dadi kagungane, umate lan pepandan wedhus ngen-ngenane. Padha lumebu liwat ing gapurane kelawan memuji asmane, lumebu ing platarane kelawan kidung pangalembono, ngaturna pamuji syukur lan ngluhurna asmane. Amarga Pangeran Yehuwa iku becik, kasetyane iku kanggo ing saklawase, lan kasetyane lestari turun tumurun. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika ngidunga kanthi bunga. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, salah satunggaling tetandhingan olahraga ingkang banget raminipun so kathah cacahipun ingkang sami mirsani inggih menika tetandhingan bal-balan. Menawa malih pas tanding menika tim nasional mesti stadion dados kebak lan isinipun tiang-tiang ingkang sami gadah pengajeng-ajeng. Mangkinipun tim nasional menika saged menang. Mila ingkang mirsani sami seneng bunga lan ugi wonten ingkang nyanyi kanthi swara ingkang soro. Pas tanding ingkang dados penonton sami surak-surak. Menawa malih menawi wonten gol menika sami seneng lan malah jejogetan. Menawa malih ngantos purna jagonipun menika estu menang, sami banget bungaipun. Ing donya jago ingkang menang dipun tampi kanthi raos bunga. Lan lajeng kados pundi tumraping kita tiyang Kristen. Menapa anggen kita sowan ngabekti dhateng Gusti ugi sami nilaaken raos syukur lan bungaipun kanthi tulus ikhlas. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, juru Mazmur mbrek pasamuan so mindo ngen-ngenanipun Gusti ingkang sampun dipun tresnani saha sampun dipun berkahi, saged ngatingalaken gesang kebaing raos syukur lan sukurna. Raos syukur lan sukurna dipun gambaraken ing pundi pasamuan ingkang sami tindak ngabekti kedah nglampahi margi ingkang tebih lan rekaos. Tindak nuju padalemanipun Gusti kedah nglewati kahanan tuwin pepalang ingkang werni-werni. Sedaya saged dipun lewati menawi lampah menika sami anggadhahi raos syukur lan bingah. Awit saking menika margi ingkang kados menapa tebihipun lan rekaosipun saged pun lewati. Mlebet ing patelemanipun Gusti saestu kanthi kidung pamuji tuwin suka bingah. Nanging menawi ing manah sampun kathah panggresula, manah sampun semplah tentu margi tebih menapa celak menika badhe pun tampi awrat sanget. Menawi kita saestu tresna dhateng Gusti kadya menapa kahananipun, boten badhe dipun tampi kanthi besengut lan jegadul pasuryanipun, nanging badhe sami ngidung kanthi bunga. Ing pangabekti kita dumateng Gusti Yesus, kita saged nilaaken menika kados pesta kemenangan. Jawit Gusti Yesus sampun estu menang lan gesang kangge kita sami. Pesta kamenangan sedaya sami ngidung kanthi bunga.
amargi kita sampun katebus saking paukumaning dosa sampun kaparingan gesang langgeng. Saestu ageng sih nugraning Gusti kangge kita. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, menawi para penonton utawi supporter bal-balan kemawon saged nilaaken raos tresnanipun dhateng tim nasional ingkang tanding kanthi manah Sukorno. Lajeng kados pundi kita para kagunganipun Gusti menapa ing gesang kita malah mboten saged ngucap syukur, mboten saged gesang ingkang bingah. Menawi kita tresna wetah lan kanthi gumolonging manah, mesti kita saged dados tulodo. Ing kahanan kadya menapa kita badhe remen ngitung kanthi bunga. Nilaaken tiyang ingkang sampun katebus, tiyang Kristen ingkang sampun kaberkahan. Mila dados tiyang Kristen ing gesang kedah tansah nantuaken ingkang sae. Kawontenan donya panji kebak sisah. Nanging tiyang Kristen boten nate sisah, malah tansah bingah lan kebak raos syukur. Wonten tiyang Jawi ingkang gadah tetembungan ingkang mekaten urip ning donya wis susah. Mula aja digawe susah. Sinaosa donya kahananipun benter, nanging manahipun tiyang Kristen tansah adem, tenang, ayem lan tetap sumringah. Monggo kita sami nyambut berkahipun Gusti serono ngitung kanthi bunga. Amin. Sesarengan kita munjulaken pandonga. Kawula sowan ing wekdal menika Duh Gusti, ya margi wekdal sakmangke gesang kawula kebak ing berkah. Tuwin kanthi manah ingkang Sukorno kawula sowan marek wonten ing ngarsa Paduka. Inggih awit kawula menika saestu tresna Paduka. Paduka ingkang sampun maringaken siramat ingkang nylametaken badan tuwin nyawa kawula. Inggih Paduka pangen kawula ingkang sejati, ingkang tansah nganti lan ngreksa kawula sami mendo ngen-ngenan Paduka. Mugi dinten menika kawula saged ngejakaken sabda Paduka kanthi wetah lan kanthi manah Sukorno, sarta tansah nindakaken menapa ingkang sae wonten ing satengahing pagesangan. Teman gesang kawula saestu saged dados tulodo lan dados berkah. Kawula para sepuh nadyan sampun rapuh ringke badan menika, nanging manah kawula boten nate semplah, nanging tansah bingah-bingah nderek Paduka. Yuswa saya sepuh kawula saged kasagedna saya nyelak Paduka, awit ing sawayah Paduka nimbali kawula saestu sampun jawis. Kawula para sepuh nyuwun paringana kiyat lan saras kangge nglajengaken ayan wonten ing dinten menika. Ugi kangge para putra wayah tansah Paduka irit lan Paduka ayomi lampahipun. Samya anggadhahi manah ingkang ajrih asih dhateng Paduka kanthi mekaten gesangipun putra wayah tansah pinanggih berkah. Kawula tansah ndedonga kangge sederek kawula ingkang nandhang sakit. Gusti paringana kiyat kangge sederek kawula, tuwin paringana saras kangge sederek kawula menika. Kanthi mekaten gesangipun dinten menika tansah pinanggih tentrem rahayu. Semanten ugi sederek ingkang sami ing gesangipun nandhang kathah perkawis, momotan, tuwin kasisahan, Paduka ingkang kuwaos lan kepareng paring margining luar. Matur sembah nuwun Duh Gusti menika ingkang dados donga kawula sami. Gusti sampun nguningani isinipun batos kawula sami sarta ingkang kepareng maringi ingkang sae kangge kawula. Dosa-dosa kawula saestu kawula nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma Paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayaji jebahan ing dinten menika.